Dek, aku sih dodolan. Tapi aku gak ngomong ibu kuwi. Alah, gak apa-apa, punya anak kompoan. Oh ya oke. Lah yang aku sibuk kok aku. Alah, gak apa-apa, orang nanti sumpah. Ya wis engko tak telepone sik on. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam, siapa Nduk? Kula izin kelompok antrian nggih teng Grane Rencang. Oh iya Nduk, gak apa-apa. Nek mulai aja surup-surup ya. Nggih, Bu. Nggih, Pun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis tak telepon. Ya sik tak telepon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok lagi mulai nduk kan ndi mau? Kawan semalam tasik kelompok riyin. Ya wis kono ndang adus. Nggih. Iya deh, di sini kak. Orang, bapakku biasa ayo kan, teman bakal di sini. Ya mestilah gak di sini. Wong aku lho yang ngapusi, mosok ya di sini. Kapan nak dolannya jujur ae. Iya. Sesuk dolannya ya. Sesuk dolan ndi? Aku dhewe kok pengen aku. Sesuk dolannya yuk. Enak menang ngejak. Ngetmu njaluk ijrong tuh apa enak piye? Kalau cinta karena bisa bareng. Tapi ya wis karepmu. Sesuk. Yo. Wis ade iki kok ndi? Kak wong Sin sampean kok oleh gak? kuwi oleh ae. Ini gak. Lah sampean es. Oleh ae. Piye masih tak kira Tapi aku belum izin ibuku. udah izin saiki mas salah jalan kalau kan Ya sih. Ya sak telepon sih kok. Halo, assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam Nduk, anak apa? Niku Bu kula jeneng izin kelompok malih teng Griyane Zahra. Kok ndadak eram? Ya wes gak apa-apa, tapi aja mulai surup-surup. Nggih Bu. Nggih Pun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oleh tapi kok oleh nanti sore-sore.
Jaremu nggone apik. Reget ngene. Iya lah ning HP dhewe tak delok apik ternyata ya ngene iki tok Ngene delok meneng HP salah. hubungan publik yang iki pancen. What ning kan ae? Hah? Panas sing kene. Ini bener. Di dek kene ta. Ning kene. Ayo sab. Iya, foto bareng dhisik. Cek. Ayo. Sek. Iki api fotone. Kok jalali dikirim. Oke. Wes. Jam berapa iki? Wes sore. Bisa ini. Iya wes. Sak golek pakku kok. Nah, iya senene ra oleh dolan neh ya kok ayo. Ya Allah. Bensin entek. Jare sama atus sih duitku. Aduh. Tak diangkat. Alah piye iki? Nonton kelaan. Wis lah. Salam. Apa bedemu tuh Dondo? Bensinnya telas. Napa gak mau tukok nih? Sangune pas telas, Pak. Lah jenengan mau kula telepon lho mboten enten sing ngangkat. Ya ki mau ngomong ning guru omah kabeh. Yo wis ndang aduso. Aku kono bensin bar iki. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye iki? Enak apa iki? Gak melu mali mana? Melu ya. Loh, masa gak diundang? Ora diundang aku. Piye to Ki Adit? Wane, masa gak diundang blas? Ora diundang. Krungu kabar ngono gak? Gak krungu. Walah, piye jan? Piye? Kabare anak kowe iki? Disapi lah. Oh, dene petuk anakmu lho. Iki Pare wi ning Taman Kirsuci wi. lapor oleh cah kuwi. Bu, karo kanca-kancane akeh. Dino apa? Nopo ya? Jumat lho ta. Jumatan. Dino Jumat pamit nggonku. Kelompok iki Masa ngono? Iya.
karo kanca-kancane dhewe nek cah piro ya? 5 apa piro? Pakai guru kelompok hari ini. Karo lek ngono. Ya engko tak takonane. Yo sama tak dol sik yo. Yo, Dari wong-wong ya. Iya. Sik yo. Heeh. Assalamualaikum. Hati yo, salam. Bu. Kula tak kelompok riyen nggih teng ngene Zahra. Kok kelompok ae to? Jane sampean iki kelompok apa to? Damel kerajinan, Bu. Sik kurang akeh. Nggih, lumayan. Oh ya wis nang budal. Mulai aja sore-sore ya. Nggih, siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Arep ning dine. Jenenge kelompok, Pak. Kelompok tenan apa ora? Nggih, Pak. Gak dolan to? Boten, Pak, saiki. Leket diwingin apa ae? Kelompok pirang-pirang dino kok gong mari-mari. Mulai yo surup-surup. Tasik kirang sekedhik, Pak. Niki mangke badhe mantunaken. Saiki tak takoni, jawaban jujur. Diwingin ning ndi? Nggih kelompok to, Pak. Kan sampun pamit dek wingi. Kelompok tenan apa dolan ning pare? Pak, ning pare sing diwingin ngapusi bapak karo ibu kowe. Nek meneng ae berarti bener. Wis saiki gak usah ning ndi-ndi. Ndek omah wae bah kowe karep kelompok bah ogak saiki ndek omahe. Gak usah metu-metu. Anak apa to iki, Pak? Kok anak diseneni terus? Iki lho anakmu ngapusi awake dhewe iki lho. Yo, apa iya to sing diomongi bapakmu? Nggih, Bu. Walah, Nduk, napa kok ndadak ngapusi barang ki? Kan nek ngomong jujur yo gak apa to. Nek wis ngene iki bapak wis terus sampean gak oleh metu ngene iki. Sing rugi sapa? Kan yo sampean dhewe. Besok maneh nek arep metu nang diae ngomong sing jujur. Iki kayak pelajaran sampean sesuk dibaleni ya. Nggih, Bu, ngapunten pun ngapusin jenengan kali bapak. Iya penting gak dibaleni. Wis saya mlebu. Gantung. Itu. Aki denane lho. Gantung. Oh ya, dia kerja. Jauh kerja ini kelompok dolan ning